Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Mas Goblong. Halo pemirsa. Wis apa jenenge? Mas Santo wis kerja. Mas Alex sudah balik, ya saiki bertiga dengan Jimeng. Wis anu pemirsa ya. Wis Mas Alex wis balik. Ya aku ki gak pernah maksa pemirsa, ya koyo kene juga kuwi aku ya gak iso maksa Mas Alex. Mas Alex harus mengkene suwi, harus ngene. Ya koyo tinggalan kene iki aku ya gak iso maksa Mas Alex. Tambah olahraga pemirsa. Aku minta maaf, lipstikku hilang jadi ketok pucet pemirsa. Ya Mas Alex wis balik, aku gak bisa maksa pemirsa bahwa anakku kudu ini gak bisa. Aku tak lipenan kok yo ngonten pucet pasi. Pemirsa. Sik. Iki pas subuh pemirsa. Ya wis berdua tak karo anak adik, dan sekarang ya wis ki arep nyapu pemirsa. Aku iso ya kadang kok perenggangan ya pemirsa. Wis ditinggal Mas Alex balik. Masalah yo kuwi pemirsa, libur sekolah sedowo. Cuma kan apa jenenge? Ngajining TPA gak libur. Terus juga nang kene memang ya cermono dolanan yo karo Amel karo Mas Pian. Cuma memang apa ya pemirsa? Ini memang yo kalah kulino lah ya pemirsa. Ya wis ngono kuwi. Gak apa-apa. Ya ben ana kesane libur semester. Lah kena apa kok yo diparing bapak ibuku go tak terang rencanane yo engko pemirsa. Carane. Engko arep tak terno nek ben rodok padang nek bener-bener ndek pengen mulai. Karena masalah kecilik ke memang yo karo ibuku pemirsa. Biar kan tak tinggal kerja. Tak tinggal kerja nang gudang jagung. Semoga akeh. Jadi biasa karo ibuku. Kayak apa ibaratnya penggantiku. Tapi semoga akeh nang guys. Aduh, tak ambil nyapu pemirsa. Semoga akeh pemirsa. Itu londo akeh guys. Yang ini pemirsa apa jenenge kegiatanku nyapu. Tuh anu ini guys nyamuk aku semute sera karu-karuan janelan. Aku gak sido nyapu nang kene. Mbek nyapu iki fajar pemirsa. Yo kuwi rencanane memang ketak terno karena yo kalah kulino nang kene masalah iku pemirsa. Masalah iki kalah kulino guys. Dadi yo kalah kulino dadi ndekne
Itulah nang kene juga bingung nek nang kampung iki bature sapa. Urung adaptasi, urung kenal. Nek cara menawa misale kenal ya kuwi lah. Umur siapa? Masa pas pantau yos kita di rumahnya 5 harian pemirsa. 5 hari atau 4 hari. Tanggal berapa pun nanti. Ya wis gini-gini kembali ke pengaturan awal pemirsa. Kembali ke pengaturan awal. Mas Antok balik, Mas Antok juga balik, ya wis bertiga lagi dengan Cimeng. Kuwi ceritanya kan memang sore kuwi pemirsa. Iki pas aku ngonten memang kira untuk berbeda jadwal karena memang iki tak tayang main di sim sing tayang kali ya. Kuwi karepku kita ajak bareng-bareng. Bapak ibu teko kan aku cuma mau sing tau ge ndik. Kuwi pas bapakku teko. Kita ajak mangan bareng pengen golek lontong. Mak gugup mulai. Tante Dini ya gugup mulai wedine kok nek mawon mulai. Aduh masuk angin apa misal mereka iso turu gara-gara nyamuk. Aku nek soalnya meruput esok omong-omongan iki asal aku naik misal. Ceritanya itu tak ya aku mohon maaf nek ibaratnya gak tak jak naik karo Tante Dini. Aku ki wong wis kadung ngomongan. Kuwi iki wis ora eling iki dulurku cah lali apa tak segoyo apa iki kadang kala aku gubuan bangsa. Ngerti kan gugupan, panikan. Tapi pada dasar kenyataan Tante Dini dan Mbak Isma itu wongnya biasa alhamdulillah wongnya genah. Gak harus formalan aku nek kene sugoi kembang 7 rupa yo gak. Soalnya aku mbek Mas Santo jare dolan ayo gak terus njaluk mak aku sugoi gak formalan ngono. Berarti memang mendadak iki wong santai. Mungkin yang terbiasa apa formal dan formalitas ya mungkin Mbak Eka iki kok mertuane arang dolan ora disugoi-sugoi. Dek bodoh ki ngerti kan ketika kontenku tak sugoi. Kuwi karena memang persiapan adalah kadang kalau memang ya dadaan aku dhewe kadang kalau juga ngurusi apa kadang ngomong ki aku elekku sifatku iki apa aku wonge gugupan mesa panikan. Oh iya gak mikir es kadung neh omong-omongan apa aku ngonten dhewe ya. Kuwi wis langsung lali kabeh. Apa sing tak iku bakal tak lakoni lah ceritanya kan sore ki mang bapak ibu teko aku juga ora ibu malah teko bapakku ora ndarene paling anu nek kepepetan dugi iso tak terne nyelane itu kena Mas Santo jare masalah sak pengen kene ceritane mak dolan rene terus aku pengen mulan nduk lho mak mboten jago ngariyen mak wis kok gak usah bingung gak usah anu biar pining ngalani mak kok sebukup terus ngono lah apa-apa kok biasa ae lho mak ngono. Sepenting wong tuwa omah ado lho. Wis nek di golek napa mak ngono.
wis Mbak aku negeni Yutra ambek ngonten Mbak, tapi dene awake sak rada greges wong iki pas greges ngono. Wis sidone golek situasi sing pas, terus aku golek lontong kuwi, ngesakno bapak ibuku 30 kilo luwih ado dolan pemirsa, treyo ambek dolan. Ya wis, ku ceritane ngono. Nek aku iki gak aku sudah anak loro, aku bakal ngerti lah. Iki tanggung jawab ataupun iki sikapku ning mertuaku rene. Wong pake lah yo kadang kula rene tak peso takon mangan, kadang kula nek dolan rene apa panen lumbung, kadang kula gelem kadang kula ora yo wong tuwa pemirsa, kadang wis mangan nang omah. Aku iki apa sih tak duweni mertuaku wis kok wong tuaku kabeh, gak formal-formalan mae lah kuwi. Nek apa-apa yo apa, pengen mangan yo mangan mae. Mek kan yo pernah nginep rene. Wis mak mangan mak, wis diwarno mak aku yo sak duweku apa. Cuma kadang kula memang ya jenenge nang konten ini kan gak seluruh wong roh ya. Tapi ya wis lah, aku ya gak bisa memaksa orang lain untuk menilai aku piye. Memang biasa. Karena setiap orang aku yang jelas ngomong siji-siji ki yo kesel yo. Sing nonton ki ratusan. Yo gimana biasa? Aku tak usik iki biasa. Cuma aku tuh masuk angin guys. Mae ngono kuwi pemirsa. Mare ndek mae iki yo trae ambek pengen jalan-jalan terus kan yo keadaane wis mepet. Wis subuh magrib kan gak apik to. Karepe mae iki WA aku wae. Aku yo karepe WA mak aku seneng sing mak. Gak apa-apa ambek jalan-jalan kan mae yo subuh pemirsa. Biasanya kita gani nek berkat-berkat aku di WA. Nek tok berkat kanggo niki jupuk yo, kadang tok berkat kanggo niki ngono Mbak Dian bisane. Kuwi nek tok kon jupuk. Ngono Mbak Lipah kon jupuk, inane dijupuk Mas Santo pemirsa. Cuma yo kok yo ping pindho iso tak anjut konten sing pertama. Wis dumangan, waret, terus tak video shot ae sampe Mbak Lipah. Mbak Lipah ki wong santai. Keluarga aku ki santai kabeh wong pemirsa. Maksudnya gak terus harus formal. Cuma kadang memang ya, padahal konten ini konten yang santai kan. Cuma gak kabeh wong ki bisa memaklumi. Kita anu pemirsa, aku ya pengen aku tak telepon bakul itu nganteri. Nyantai pas gak duwe kegiatan, gak duwe urusan penting yo nyantai nih gitu misalnya. Kalian tak bisa. Ya gimana pemirsa kegiatannya yang konten berdua lagi Mas Ako kerja Mas Alek balik malah bayi meneh wis jawab mau tak ceritani lho ya aku ki gak ora terus awakku tak benerno terus gak kita lurus tak ceritani kan gak kabeh pemirsa iki paham. Mak rene iki surup terus yo gimana tak ceritani yo. Tak beli meneh kok mbok menawa sing lagi telat ndelok. Bapak ibuku ki karepku ki arep bareng-bareng tak jak, tak tukokno. Ku make wis gugup mulai tante Dini yo bar yo apa yo paling ndang mulai ndang mak menawa omongan mulai kan yo ngopeni bojone. Bapak ibuku kan laren dhisik. Yo kuwi mang tak golek-golek mangan ben wetenge ben anu yo wayahe Mas arep mangan barang. Ya semisal terima kasih nonton kok aja lali like, comment, subscribe, keluarga Mas Gam tetap semangat hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.